nabi. Heeh, terus carane mbuka pintu pintune Masjid Agung utawi lawang Ka'bah niku wau pripun tah? Ganti laku tetep. Heeh. Nggih, lakune dijentrene. Maksude laku niku laku, laku tirakat utawi laku engkang manfaati migunani di dalem liyan, Mbah. Iya, saya ngene. Kaya Mbahno ki sakandre dianggap Manggane lek nganti mbahno iki diomone dukun iki paling sengit banget. <tuh> Tapi wis dianggap dukun wong rene iki sing pengen dadi pejabat, wong Loro, wong bingung kan rene. Yeah. Tapi saranane aku ora dadak rono-rono tak, rono -rono, tak jikukne banyu karepe piye omong lara tak jikukne banyu iki ombenen saurunge ngombe mbahno kudu krungu lek sing Loro, aku njaluk waras ini aku kudu krungu. terus diombe waras ngono kuwi mau. Padahal dukun kan duwe suwu. Ah suwu susus susus nene. Heeh. Donga iki sing mandi, Le. Donga iki kiai, kaji, ustad, dukun koyo Mbahno ndak ada yang mandi. Heeh. Lek sakandaine donga sing tak omongne nganti mandi, kira-kira donya iki ora wong mati karo ora wong larat. <Sessizuk> <Sess <Music> <Sess> <Sess> lah ngomonge kok temuan pit uh, petang puluh dina ngebleng satus dina cedok mbaho uru ngandel. Nah, sedap. Hmm. Niki damel tiang engkang sampun saged kepangge kalih Guru Jati. Hmm. Nah, kan pasti namine guru kan maringi pelajaran. Heeh. Hmm. Wujudipun pelajaran yang dipun Guru Jati niku pripun? Napa bentuke pelajaran ngoten nek njenengan kan ngendikan ngeten le, ngeten le, ngoten nah. Terus hmm. Guru Jati kalih kula kalih panjenengan niku pripun? Ya golek jane ngene ya Le, le ku, abe, iso, nih, nih, Guru Jati. Tapi menungso sapae -so lek wis cetuk Guru Jatine dadi wong goblok. Maksude Tapi bingung. yo diarani kudu dadi wong goblok, ora lek kuminter-pinter. Nggih. Lah okay. lek duwe rasa napsune sik kuminter-pinter, lah wis pinter kok tekon. Lah wis pinter kok nyaluk warah. Tapi lek ngerasakne kuwi dadi cetuk karo guru jatine dadi wong goblok. Penake piye urung antite kon diomongi. Lah oh. lek sik kedere nafsu. Lah kok wis pinter kok ya gak ga enek wewarah teko guru jati Segedap ba. Manton film nggih, manton film Kok moro-moro langsung saged memahami sesuatu. Mm Heeh. -hmm. Ingkang waune tasik di pun ngoten ge oh ngene toh, ngoten ni ku wujud pengajarani guru jati nopo boten? pokoknya sama barang ngopo sing bener kui ajaranai guru jati lek yang salah ajaranai jin kan ngomongin lo pilih oh nge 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 dan lain jadi ini aja di obel-obel ini lek lek jawab misalnya yang nangkep ten nambahane tiyang niku benten-benten nggih, Pak nggih. Ya yeah, beda-beda dadine jane lek lakune lek nang nuju nang langgeng abadi gak beda kudune lek ora liwat laku temen, liwat dalan siji bener ya sik nasar. Mmm. Mula wis ngakoni dalanku siji bener. Kan jelas. Nggih. Kulo niku lakuku temen kan. kenalan. tiangnya ngepun sepuh mm -hmm. e ngepunten buten pateo ganteng mbak kali tanggi-tanggi ini nge di wastani tiang pokoknya buten genang buten lho mbak tapi tiang ini nek kadung-dungo mbak ya wak ini pede nih buten umum mbak woy bedah garwa ini ku oh wayu mm -hmm. bedahan si san tapi mm -hmm. amba ini bejaji suruh kasarannya mbak mm -hmm. nah, nama mergi yakine nenda no nup, tono apa ngoten niku mbah. Ya saiki ngene, sing wong ayu nyawang wong elek ki lek tre kuwi ku, ku kan elek, ini, yeah. Tapi sing nganti bidan kuwi ya nggian teng cara kesuciane. Bersih lah ngono. Mmm. Boten, boten mergi disuwuk ngoten pisan iku ora mesti ya cara golek lono kuwi datang antuk setunggal. Iya nggih, mm maksud kula ngaten. Tiang niku ndonga damel cari cara napa ngono mboten masalah, rapale wiridin napa mawon, wis pokoke mboten mboten perkawis niku nggih. Sing penting yakin kali Gusti. Iya, saiki ngene le, iki ene kudu kan kudu aja nganti salah kaprah ya. Nggih, nggih. kanggo pribadi mm -hmm. ya isi ninja lu lek kanggilian dungo hmm. lu nggak gawat idw di tunggak nih hmm. gus tiallah itu tempat permintaan dan pemujaan es tempat permintaan dan pemujaan, dan pemujaan. Hmm. Hmm. dengan adanya pemujaan ini minturut coranu pelajarane sengajar Bener. alah lek Gusti Allah wis sak karepmu. Heeh. Aja sak isamu aja ngisak-ngisakne. Karo ndloso ya oleh karo ngrokokne wis penak. Lha nyatane ngono kok. Nggih, nggih, nggih. Sarah aku ora wis diantemi boto. Nggih. Niki kula niresani anu Mbah, eh uh, ingkang dipun niki njenengan jelasaken babagan urip sejati lan sejatining urip niku lho Mbah. Urip sejati kang sejatining urip, kang urip sejati kan wis sing wis ngetutne rasa jati diarani urip sejati. Heeh. Sejatining urip ya sing ngetutne uripe sejati. Kan kok goda welak-walek Manggane sapa ae sing wis ngetutni rasa jatine uh -huh. kena diarani urip sejati. Maksudnya ngene lo lelek, iya iya lek ora-ora kuwi ora, lho sing sejati. Hmm. Lho enek to sing iya, ala sik. Angen-angen e ora kena akeh tunggale. <laughs> urip sejati ku kudu sing ditutne ya rasa jati, kenek kena diarani urip sejati. Hmm. Lha lese ngetune uripe raga sing diarani sukma kuwi mau. Mangane uripe raga jenenge sukma ya Le. Jenenge ruwe sik goro. Conto mangan pelemi padahal legi. Nojake tam, tente kan iki kancane ya kesut. Karepe ben aja kan ngono to. Wis ora cocok goro-goro. Contone dibel bojone kowe nggih di Mas nggih kene. Ya goro kuwi. Anggel. <laughs> Gane sapa sing ngetut netutni rasa jati bisa dikatakan urip jati. Mboten asal goro. Ya sing mulai sapa lek sampean Mbah napa asal goro? Sing ora mulai sopo Ora mulai cara anu, anu resiku mbok tanggung nah, dhewe. Gusti Allah. Mangkane sak karepmu mbok go nyandi enak ta. Nggih jati kusuma tak tinggalin ini iki ya. ini yani perlu jane di di print ngono sampean iki nek pelajaran. Nggih, yeah, yeah. ajaran Bung Karno. Nek sahadat disimak. Lah lek kan jelas ya. Amiwiti syahadat panetepan utawa ageman jawabanine rogo. Kuwi kesaksian to judulhe. Kang jumeneng rohilabi sukma. Kangono telenging ati urip. Wewayangane roh makamat lakune ing rasa. terus kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurna ana Allah kang wujud aku kowe iki mau mangkane menungsa sing dilahirne nang alam rame waging siki wong sing sik salah lek ora salah ora lahir kembali ke bua bar hmm berarti? yang saged diwastani bersaksi niku nek pun saged ningali piyambak lo, Pak. Nggih, saiki lek dingkel-ngkelan ya shahadat. Heeh. Uh -huh. dulur-dulur uh -huh. ya. Nggih, okay, okay. nggih. Kuwi lek sandene di logikakne nang pengadilan ya, Le. Uh Heeh. Kuwi lek like katanya kira-kira kon -kira balik, enggak? Bali, ba. Pak. Wong katanya saksi itu kan dia harus tahu toh. Lah lek sing lek iki kesaksiane Mbahno, oh iki rogone kan wis jelas toh. Oh nggih nggih nggih. Wis dilogikakne ae. Niku digamblangke malih, Mbah. Po penting niku soalé. Lho, kok sahadat panetepan utawagama wau lho. Heeh. Nggih, sing raga kalih sukma wau lho. Lah ya lek cara ole-olane ya prosani. Ole-olane ya pangga iki jane wujud. Dadi ora digambarne nang kono-kono. Anane raga, anane sukma nggih niki. Iya dadi Allah wujud. Oh, nggih, nggih. Makane kuwi kan raga, sukma, urip lakune ng rasa. Lajering urip kang nguripi. Dadi kabeh gini kene. <laughs> Lha kuwi ana caraka ki akeh kune to. Sak karepku. dalamku. Ku besar ya. Nah, oh, makanya jawabannya di ujung jempolan kaki sampai tangan. Heh lek tak kuwi jawabane 20 ki lek tak tekoki wis entek iki. Teke sapa tekku? Ku, ku kabeh tekku sampai 20. Lah kuwi penting kuwi lho. Kuwi dhuwur kesaktiane. Ya Gebyarno iki lho ajarané Bung Karno. Tapi Mas iki di mana-mana YouTube suarane ya iki. Oh, Mas. Heeh. Nah. Nah, ya. Sampun ya. paham. Lah aku yo yo melajari memadukan, tapi kok rung enek sing podo kok duwa wemen niate roh apa ora, tapi yo ya gak nyalane. Okay, proses lah nonton. Proses. Lah lek Mbahno kan ngetol e. Ya. Ngetol iki. Heeh. Oke. Penampre lewat jalan tol. Nggih. Pengulaman nanti tempat mau pengalas perawar mas. Yeah. <coughs> Tung dia oh. melampa. Tenaras perawar itu yang ternama hmm. ini tuh mbak kok suwakral nonton gitu nggak lebah. Ya ini lihat ini, jadi ini sing diarah ini tembung purwo kan coro ya. fenomena alami nangka kapurwan ya. Gitu. Uh -huh. hmm. Jadi kan gini. Sehingga gula, ini sing digulai ini purwane diwili. Mangkane Mbah Nong nalika ngetutne tuntunanane Kiai Sepuh, oke. Okay. Kanggone Kong nang Alas Purwo angger nang langgare utawa mejite nggek kono kuwi ditolak le. Le, kowe wis ora sangghek kene nggek kene iki ora sekolahmu kan ngono kan? Hmm. Terusno lek like nang Alas Purwo golekono kapurwanmu le. Lah kowe engko like nang Kapurwan kuwi mau cetuk sing diarani Masjid Agung. Ngono ya. Lah kowe nah. lelek iso mbukak lawange Masjid Agung kuwi mau Ka'bahmu nggih kono kabeh nggih kan ngono. Ya basa kerene Mbahno ndise sik ngetutne tuntunane Kiai Sepuh kan diarani musafir ngene ya, ya Le, kerene kan ngono. Tapi temene akeh. Okay. Lah tapi siji karo pendapati kanca konco sing bareng Mbahno. Nggih. Belajar menep. Ya nganti ditrapne wong saiki. kan golek masjid bayangane ada gambar becet di depannya golek masjid sing asline ora cethuk nganti diwujune masjid iku dianggap, omahe oh Gusti Allah kan ngono kan Lha lek Nong enggak Masjid Agung yang di Telenging Kolbu Oh hmm. berarti mangkane lek iso mbukak Masjid Agung kak, gek kono kabeh di situ Rasuline nabine waline Rasul iki lek nang aku kuwi mikir sing rono-rono, rasa -rono, jatine awake dewe. Kuwi kan sing diarani rasul. Sing saged nuntun kene Ya aku kowe kedunuan rasul, juga kedunuan Muhammad hmm. Makanya Makane roh ilafi kang kan, ana telenging ati, wewayange roh Muhammad kang dadi deteke urip. Oh. Manungsa sak tanpa roh Muhammad enggak ada hidup. itu beda ya sama Muhammad yang dia Oh aktif. lain kayak Muhammad Nabi, hmm, banget Terus carane buka Wow pintu nih Masjid Agung utawi lawang Ka'bah nih ke wau, pripun bah. Ganti Tan laku tetep. Geh okay, hmm, laku nih iya. di cendera nih. Maksudnya laku nih kok? Maksudnya laku tirangkat utawi laku enggang manfaati migunani tidak melian bah. Iyo saiki ngene ya, kaya Mbahno ki sak dene wis dianggap mangkane lek nganti Mbahno ki diomone dukun ki paling sengit banget. Tapi wis dianggap dukun wong rene ki sing pengen dadi pejabat, wong lara, wong bingung kan rene. Tapi saranane aku ora dadak rono-rono tak, rono -rono, tak jikoke banyu karepe piye omong lara tak jidukne banyu. Iki ombenen saurunge ngombe Mbahno kudu krungu lek sing loro, aku njaluk waras dadine aku kudu krungu. Terus diombe waras. Ngono kuwi mawon. dukun kan duwe suwu. Ah yeah. suwu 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 ngono. Donga iki sing mandine. Donga <coughs> iki kiai, kaji, ustad, dukun Koyok Mbahno ndak ada yang mati. Leksa anda ini dunga sing tak omol nganti mandi, kira-kira dunga ini rane wong mati, rane wong larat. Wih, di mana tempat lho? Nyewon di dunga sing loro di mari, lek dunga ini mari, rane wong mati. Lho, masuk akal enggak ini? Hmm. Sing mandi dunga ini, dengan ajalnya sampai terbuka lawang-lawang ini, la mecit agungimu, perjalanan ini pasrah, wayotini widmitan. Mit menang meneng sing ditut ni mlebu mentune nafas iki ngakoni Allahe kan ngono to. Artine kan telampah kados melek, kados ngelih, ngoten niku kan niku tasik latihan. Latihan Wujud kan unen-unene kan ngene ya Le. Dadine Mbah-mbah buyut dhisik kan kanggon lakon ngurangi dahar lawan guling uh, kan ngono to. Nggih. Lah seje karo lek Mbahno lakonono lek iso nglakoni kaya Mbahno kuwi mau piye Mbah lakune nglakoni mangan enak turu penak kuwi lakone Mbahno tapi disalah kaprahne heeh karo dulur-dulur kuwi mau mangane nang warung sate turune nang dhuwur kasur lu seje le lah mangane nak turu no. urung luwe tenan urung mangan lek urung ngantuk ya turu ambruk nang grenggrengan Yang melebih teko kasut kuwi sing wis tak nyatakne. <tuh> Yo bisa dibuktikan wae saiki. Ayo 1 2 telu papat. Patang dina ayo tunggon ana Mbahno sing nunggoni gentenan. Mbahno ora tak mangan ritek. Tapi aja ngomong Mbahno ora mangan. Mangan sing tak pangan opo? Radhoi Sa sarining sadurunge dumati dadi dadat makanan. Ya tunggu-tungguane iku. Lah <laughs> makane aku rong modar. Saksine urip golek ana warung gek kono. Mbah Saino Banyuwangi. Yo tenan iki. Dadine kudu le nganti aku omong kugoro mbok nyatakne aku kelingan. <laughs> Mangan. Berarti hidup harus makan. <laughs> yeah, tapi kan Tapi kan ini mbak kan banyak orang yang salah salah penerapan. Jadi lagu tirakat itu menjadi tujuan, pengen pengen apa tuh namanya, pengen terbuka hijab mm -hmm. berarti pengen yeah. ketemu yang sejati. Pokok ini buatan tirakat, buatan sakit Tapi nggak versi Malay. Mm -hmm. Meskipun wit tirakat atau sampai uang kempes misalnya ya. ini. tapi nih lakumu gak iso sabar gak iso pasrah cek jengki serai kalau wong percuma sia-sia niku sing leres sing pundi saiki kuncine cuma siji sapa so, oh, eh. sing nang jalur kuwi sing penting iso gawe ilmu negus Gusti yang tertinggi apa mbak ilmu Gusti Allah tertinggi jawaban Mbah no, ikhlas ikhlas ya cuma itu tok perjalanan lek like ora ikhlas ya gak iso cetuk nih. Dine ora sing neko-neko. ilmu Gusti Allah yang tertinggi sedunia. Berarti kan tirakat itu kan dalam rangka latihan untuk menuju aplikasi ikhlas wae. Iya. Lah lek pasrah ya omong aku pasrah tapi urung ikhlas. Ku ngapusi. Urung jowo antarané lahiré karo batiné. Kan ya penak ngono. Nggih nggih nggih. Cuweto Mbak niki wae. Ya semu tegarani cetho monggo ora monggo. Mangane Mbahno iki lek sing takon trecel jawabane trecel. Inggih, Kan iki kan gak karangan to le Betul, betul. Maksudku ya ngene iki. Dadine aja komeng. Dari jarak jauh. Bisa dibuktikan. Loh nganti enak ngene lho le. Loh Mbahno itu kalau bicara kan tanpa berpikir. Yo le wong loro lek ngene. Glelek maca buku ayat iki, bab ngunang si okay. uh. okay, ba. si iki ngunangne sik nyimak kan ngono ya, Dik. Nggih. Niki, Mbak, siksane iki rupane dados napa? No, Perbinjangane dulur-dulur okay. teko di Pundi Sami-sami sowedaya ngentosi Satrio piningit. Kersane nek satriya piningit pun medal niku Nusantara niku adil makmur. Lah niku pripun kok no. sami-sami ngentosi sowedaya? Jani ngene sing diarani satrawining ku iki kan swara samun yeah. ya jane lek like tokoh paparaning Mbahno dadine sing wis menungso sing wis wani memperjalankan benar itu bisa dikatakan satrawining